Oh, sesuk ya ini serame loh. Mana apa ngono kowe? Ngerti lur, tak ceritani ya. Iki esuk-esuk wis operasi lur warunge. Iki sajane ana loro warung, tapi sing siji urung teko lur ya. Lah iki karo nonton kahanan sing dhuwur iki. Wis tekan dhuwur lur, tapi urung tekan puncak ya. Iki lagi tekan nggon warung karo jajan-jajan, karo ngopi, karo wedangan lur. Iki komplit ono air mineral barang ya. Jadi senengane apa kene wis ono iki warung yang pertama. Engko terus warung yang kedua iki urung teko sing dodol darane wadoh omahe ngono lur ya. Terus iki nonton pemandangan lur, kae matahari terbite utawa sunrise. Lah kae ana ngisor kae biasane kuwi yen awan-awan sing kantil-kantil ngono jarene nek wis bar udan bengine esuke lagi ono awan-awan. Lah kae lur ya, kae daerah Etan kae iki Sedang Sawang ana mburiku kae sing daerah Etan. Nah, kae puncake ana kono kae lur. Dadi iki rung tekan puncak ya, tapi wis lokasi nggon Gunung Kelir kuwi. Lah iki lur aku ya pesen ngati-ati wae soale iki kaya tebing ngono ya. Dadi juru banget iki Etan iki. Nah, iki kamera kuwi kene iki tebinge dhuwur lur. Nah, iki usahakan untuk tetap jaga keselamatan ya. Lakune alon-alon wae karena lokasine perjalanan sing diliwati kuwi, sing diliwati iki watu-watu kaya watu kerikil tapi kaya gathuk-gathuk ngono lho, kelet ngono. Lah iki lur jurange utawa cara gampangane mulut bukit sing dhuwur ya. Ya kene iki oke sing do foto-foto, do selfie-selfie kene iki, tapi engko sing biasa dienggo wong akeh kuwi sing dhuwur lur. Sing dhuwur, sing cerake iki. Cerake kono ketok iso full kabeh sing kiwa tengen lokasi iso dienggo foto-foto selfie kena tinggal foto-foto karo kanca-kanca ngono ya lho ya. Nah, iki pas matahari terbit dadi iso nyawang Etan cetha welo-welo kae lho. Ya, kaya ngono kae. Tapi ngati-ati aja nganti tekan nggon pinggir iki jurangan lho iki dhuwur iki. Dhuwur banget dadi isone yen liwat ya liwat sing wis biasa diliwati. Lah kae daerah kulon ya lur. Kae daerah kulon sing bukit juga kae tapi ora di nggo area spot selfie-selfie karo foto ya. Nah iki oke sing rene ternyata ya anak-anak sekolah ya SMP ya ono tak tekoki saloke wis lulus SMP ngono kuwi terus ya wong keluarga ngono kuwi cilik-cilik ya oke lur. Golek pemandangan utawa pengen ngerti kahanane situasine ono ing Gunung Kelir kene lur. Nah, kae lur sing daerah dhuwur engko tak explore meneh ya sing part selanjutnya. Jadi iki akeh banget. Oh ya lur, muga-muga manfaat di-share lur. Hati-hati tetap jaga kesehatan. Matur nuwun.